Meteti bayem guys, metiki bayem walo. Iki di sayur sesuk, anggan sayur sesuk, tapi wis tumbas iki mang mumpung enek. Pak Su wis teko. Entuk sego jagung dok iki dok. Jagung. Pak aku sih angker metu nek entuk rezeki lho. Awake Mbah Suparti paling masak dhewe tapi sego jagung kuning. Iki lho. Engke mateng ya Mas Kimung. Panas sih, Cek, anget-anget. Alhamdulillah, makasih Mbah Suparti. Di kayak rezeki sego jagung lagi enek sambel ngono mantap ah ya. Tak sambel no. Ya ora gathuk nek mbok pangan mbek asem-asem. Ora wong aku bisa ditambah sambel tok. Nih tak sambelno. Semengko awan. Sambelno bawang ya. Ya wes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak nyambel nih guys. Apa tenane mbok buka rak bau tenane? Kandhani kok. Ya iya. Iki ape nyayur tapi sesuk iki bapak kuwi. Ora saiki lho iwak gak dientekno dhisik yo. Iya asem-asem yo ijek. Nek anak mlanang iki Jawane iki yo rene iki mangki. Masane iki nek aku masak mbah sambel, mbah goreng tempe, mbah apa. Lah bakul reyeng ki lho ya urung do mangkat aku ngono. Jawane yo ngindari iwak ndek iki. Jere lah kowe dimasakno apa mbek ana? Yo sate kuwi mak aku ki jan iki ngindari iwak-iwake blenger. Lah wis balik. Wis bar sarapan terus sarapan sego goreng. Aku ndek esuk gorengno Dinda saidik ngono ne. Sego ngene yung dam kuwi. Tak goreng. Jawane iki ngindari kono yo iwak kene yo jek iwak. Bodho ae. Lah aku yo. Lah kuwi klambine habis gak gawakno nek menawa jek ning warung. Ngono paling yo ora wong habis sekolah. Ber ngono nek Mas Rene. Lah yo. Oh alah, lucu ya guys anakku lanang iki yo. Jawane yo ngindari iwak-iwak kono lah iwak iki yo akeh. Lah iki lho sayur nang pating pemblek kaya ngene. Tak apakno, tak buah yo eman-eman, nek pitike Jawa, nek pitik Cina, iki mau tahu mateng dhisik. Pak Su entuk sego jagung kon nyambelno bawang. Untuk rezeki guys Pak Su mangak ceritane esuk-esuk kuwi ngeterno sapi, enek wong tani golek sapi. Niki lho asem-asem iki yo jek sakmene. Terus sego goreng, Dinda ndek esuk njaluk sego goreng, tak gorengno iki jek sakmene. Iki mau dimangan apa tinggo sarapan Mas Agus barang. Kok yo jek semene iki. Tak sukon nyambelno korek, guys. Iki gerabah kuwi sik ning dhuwur meja lho, guys. Anggek diulehno sing disileh karo mbok lekku ndek iki. Kayak dibalik-balikno iki. Nggak iso ngurusi ya, guys. Masa urung adus lah ora oleh syuting. Ya sapa eneke ngene ya, guys. Syuting nek sang ngenteni bar adus urung adus. Lah rupaku ki dawul-dawul lah ngene ya panggah los. Syuting. Lho kleru. Iki lho kok sing akeh kok. Aduh lah aku lo sarapan pindho, Mas. Ya longi ngono nek. Kok Guys, monggo sarapan. Sarapan ping pindho iki mang. Sego jagung kuning. Esuk mangi sego goreng. Sego jagung sing didol kuwi lho guys kuning. Sing di Pak Su ki angger metune entuk rezeki, guys. Sego jagung kon nyambelno bawang. Lalape tahu mateng wis. Jos. Iki iwake jupuk ya? Iya kowe mau iwak. Banyu. Kok nih guys. Tuku bayem tak masak sesuk cek. Entekno iki dhisik lho guys, panganan kok sing asem-asem ijek, sing jangan lodeh iki enek iwake ijek. Sing ora-ora sing digoleki. Jane yo. Saya jemah. Lah ya kok jeman. Aku pemuluk, Mas. Pemuluk ya ini wis sarapan ping pindho lho ngene rek. Wayute kon cilik kondi. Tetep menggelegar iki lho. Sing mbok usungi ngulon apa ya? Batu. Iya. Lah gak kasep apa wis mbok jebul ndek esuk. Akeh tak jabut.
Walah wayahe ngresiki, guys. Kayak ngene. Iki aki es bene. Karek. Ngantek gak kena ditutup. Mbah Pomo ku nek njipuk ki walah nek nutup ngantek. Iki apa? Beluk ngono. Iya lombok ijo apa yo ngene Mas Arif bilang. Tapi ya ben kono ae kok ndi. Lah kok nek kuras. Kuras yo engko diangkat. Bersaan kan. Iya. Ben sing penting buka. Kok ngene. Tapi iki nek mbok buka nganu ya, lalae parake rono iki banyune. Kene iki kayak gombal iki. Iki do kotos ngalor. Gombal ning sana. Kalau gak sambok buka mbok tutup ngono entuk lalah dhewe, Mas. Iya. Iya, mbok tutup lah banyune rono kabeh. Nek rono gak kena setrum. Iya. Kotose yang tiah. Ngene ya Tos-tos iya. Banyak. Enggak banyu dhewe, nek ono kotose ora. Santai-santai. Ora kuras. Ya aku tak bubuk, alah rasane sirah ki buwileng, kayak ngewelu. Soalnya aku dhisik iki suwengi kan turu ning omahe Mas Ali mantan kono ya mbek Pak Su. Anak-anak kan do ning tuwung dikon nuruni kono. Jenenge wong ora ning omahe dhewe, ora ning petele dhewe ya guys, ora ning tempat tidure dhewe iki dadi ya turu ki anggere sak selier geragapan. Apa meneh kok ngarepe dhisik iki jam dinding dadi lah ya kok suwi men lho. Rumangsaku ki suwengi iki walah suwene ra umum tak delok-delok anggere lilir piye anggek jam 12. Angger tak anguk neh kok anggek jam 2. Kok suwe men mikirku kok gak esuk-esuk ngono lho. Dadi dhisik iki karipan gluyur-gluyur ngeluh banget nih. Pak Sumang mantuk Jumatan terus ngresiki kulkas kae. Dadi niki dhisik mengi atuk ndang adus nang turu. Ora iso turu iki guys, basa cah-cah do mantuk tak critani. Wah le aku ngono aku suwengi iki ra iso turu. Padha deh aku ning tuwung iki ora iso turu. Ndek iki kuwekelene kono lah jare yo kelap-kelip ya. Ya ora iso turu. Lah kok ya padha aku dhewe iki yo ngopo iki nek gak ning padahal ndeke ning tanah kairan lho ya kok yo padha ae gak iso turu. Bumbuk karo Dinda. Bubuk berdua iki aku. Pak Su istirahat ning kene. Kowe nak ape mam anu ya. Asem-aseme iki lho panasi dhewe ya. Dipanasi dhewe. Pak Su ning istirahat ning kene iki, guys. Anceles jare. Angine sembribit kok kono. Nek desih ning kamar karo Dinda. Gak pramuka, Nduk. Gak pramuka. Kok santai nek matene kok santuy. Nek maten. Nah kalian sih lampinah kok ora tau ganti kok. Mam, asem-aseme panasi, enak ya enak sayur lodeh, enak anu Dek, sego jagung. Nyambel Ibu. Nyambel korek. Oke guys, kita ke tempat Deiza. Deiza ini abene sudah pulang guys. Kedengarannya sudah pulang. Deiza iring-iring manten di Kudus. Mangkatnya jam 3 pagi, pulangnya jam 3 sore. Jadi pendak jam 3. Sa. Loh. Cek piye lawange dingakno kok.
tenggorokan kok mulai loro iki. Apa iki lho Mama kok kene. Dikunci apa ora iki? Kok tak dungokno kok ora nek sedina kok. Ning kono? Waduh. Oh alah. Cek piye? Teko dok, nyusup warung kebe warung. Wis minuman Yakul. Ring-ring piye ndi oleh-olehe Mama nek gak dikasih iki. Waduh, susu iki. Ning kono purek po gak mau. Susuk nggen amahe. Nakal apa ora ning kono? Anu banyune yang gak budal. Adek, ning kono purek ora? Hah? Oh gak purek. Pinter. Mosok pinter tenan. Aduh, nanan, Nduk. Iki kuduse sak wis sampe teko Kudus purek, Om. Wis kotane. Wah. Aku kan juga montone Kudus lho ya, sekarang jane luar terus jalan apa sak mene kan. Kita yo sekitar kuwi. Jalane yo nyang mulih tak toni kae. Mulai digane berkat ngono ku, Mang. Sego. Gak gelem ngene iki ya, Mak. Apa kuwi? Sini iki mblanyek kok telo. Oh, anu risol. Kecil piano gak enak ngono iki betul ya. Oh, mambu. Isine jero. Anu boleh. Medhu ono sing mblanyek kaya jak kentang nek kentang. Cem, Mama, Sa. Alah. Mama iki dikasih apa sih oleh-oleh ndi? Tumbas jajan apa mau? Gak tumbas jajan. Loh, Mama kan pesen tak kon tumbas jajan. Piye dek gak ditumbasno jajan ge? Kok ora enak ya sepi, nek enak ya nganyelno. Ya Sa. Nek gak enak ya sepi. Nek ora enak ya alah. Piye nek ngono? Nek mulai ya anyel. Adik lu turing nang ibu resopo. Lah, purian. Ngeyelan ya. Nggih. Tak cilik purian. Wes nek teh botol gak ngombe yo cek mek ngono le ngono. Dek kuwi, Dek. Kuwi apa? Telur bebek. Gak satu pecah lho gak enak. Walah, gak usah. Mama ki juga doyan. Mama sesal makan nek burek piye? Mang purek ning kono. Blindeng ngono, Mang. Walah, waduh, nek purek kok Ngene piye, Mang? nek purek kaya ula ndek ingi, kosel ngono. Mripate yo ngono kuwi. Terluka. Dingeti wong Kudus, Mang. Ya Allah. Sampai terluka ndi kakike. Waduh. Sesuk jejak. Sampai terluka kaya ngono. Mama gak mau kok telur apa kuwi? Asin. Telur bebek. Gak seneng aku. Gak sadu ceki, gak enak. Gak usah Dek iki lho enek, Dik. Mama apa nang sendok? Mang ning kono piye nek purek? Nangis nang wong, Mang. Iki rambut Mang. Iya, Dik. Tak cek. Nangis nang omahe wong memang. Iya. Nyuwun apa maning kono? Waduh, nyuwun es. Orang iki gendeng tak dicokno. Lho iki apa? Es kok nanti ini aku kasih es ya. Bok Nang kuwi ngono wong iki bener nang sing Walah. Delok wayangnya. Prasmanane iki kulkas ngono kuwi kon mek dhewe iki ning kene enek nggone sapa ya mbiyen? Iya, iki tau ora iki. Nggone sapa? Anak es krim nek boko ini kuwi. Kak yo sene isa iki ya. Cilan isa kok pian ayo. Ya do dipakno ngono Mas aku ndek ben. Ngene sapa ya? Wis tau ning kene ngene sapa mbiyen? Anti cawisi es bok-bokan ngono kuwi. Ndak ngene sapa yo? Ula wae ndok mek telur es sambel. Mama iya nek es ora ge. Wakku es dong kuwi kok wong kulo kuwi nek. Ya enak ya. Ya enak ngono kuwi. Iya ya aku yo ngundang Mas Bro yo mantuke. Dicek gawe es buah barang kae piye? Ya es krim apa es buah ya? Es buah. Es krim. Sing iya yo anak Mas Bro barang iki. Aja jono. Nah. Ya nek baksone bareng. Oga Mas Bro kuwi jamane yen dadi nganten Mas Bro ki. Wakku gak kok, wakku es buah kok. Lho ya, sendoke ya. Sendok kene sendok ya. Gak loh kowe ya, ku lho ya. Nduk gak usah diucek ilah lah.
gamisem kok alah. Lha kemana nek kosel-kosel. Ya ku lho ora es krim tok. Alah banget temen. Kok ana es krim ayah itu teko. Kula apa sing makan bubur Mbak Tim. Mbok nggo ndi ya, Mas? Dek rong krasek menapa? Wangi. Walah ngono ki kok jesi ya? Ngono kok ya ora. Aja. Walah, yo. Bapak lho iki rek. Bapak-bapak lho iki rek. Tuku pewangi iki lho, bapak-bapak lho ngene iki. Lho. Sabun mandi. Wong ini Jesi kok gak ajak-ajak rek. Lho. Luk. Tuh kok norong pak iki lho. Sini telu. Iki super pel kanggo ngepel. Ini anake wedok, bapak-bapak lho iki padahal. Bah wedok porsine sakmono kae. Mie goreng. Tuku 4 barang. Makasih ya Pak Su. Wis perhatian sama istrinya. Dese iki gak pernah ngepel, guys. Dadi ngenane entek barang iki dese ya ora mikir wis ra. Mikir wis urusane Pak Su ngono. Kongene Jesi blonjo dhewe. Tuku sabun adus, tuku sabun cuci. Endi sing entek iki wis kono sing mikir. Alhamdulillah guys, bengi-bengi dikasih Mas lali mantan gitu loh, dimsum diteri Mas Arif jajan iki Dinda iki mang wis dimam tapi ora entek wis warek kae mungkin deh. Terus karo ngeteri dhuwit iki lho guys, jenenge wong turu ning kono kok diteri dhuwit iki sampai lencu kabeh kok ngene lho dhuwit. Tak bualekno, tak suwempetno kaos niki Mas, dijipuk neh diuncal-uncalno neh, Dik. Oh. Lah iya, Pak Suki yang gremeng ae, guys. Wong enek panganan dipangan apa. Aku sampe nek mbok kon nggoni omah meneh malah moh lho Mas, aku ki ngono barang lho Bapak. Ngantek walah guys tenan lho, sampai tak balekno sampai dhisik ki mlayu rono nututi ndeke kuwi. Terus do jagongan ning latar ki perkara dhuwit ki mau rupane rontro guys, tak uwel-uwel ngono. Angger tak uncalno ndek diuncalno aku Dik. Aku ki wis matur nuwun tenan Dik. Omahku ki mbok tunggokno. Lah ya kok kaya karo sapa leh Mas, aku ngono nunggoni omah ya biasane ngono kae ya piye. Kok kaya karo wong liya ae aku ki ngono ya guys tak. Wong enek panganan dipangan ngene iki lho jajan ya ditumbasno. Mikirku ki yo yo lah ya Dinda ya kerep disangoni, mikirku kan yo kok kaya karo sapa ngono. Angger tak suwempetno ning kaos nguri ngene iki, wah gudak-gudakan kok cah cilik ngono Pak Su yang gremeng ae. Wong enek panganan ya padha ditepangan. Mbok ya rasah aneh-aneh ngono. Ndek ben dienggo jajan Dinda. Ki mang agek mulih guys aku. Mulai bar magrib sampai jam 8 ki lho, perkara tot-totan dhuwit. Tak omongi, yes. Piye meneh Pak Su yo gremeng ae kok mbok tampani lha piye diuncalno ya panggah dibalekno, diuncalno dibalekno. Lah kene ra ngantek suwengi apa ora yo ngono kuwi ae nek gak tak tampani. Kayak yo piye. Mangkane aku ning kono ki jenenge wong yo jaga omahe wong yo guys, kabare yo koyo ngene. Iki pokok iki warga iki alah pokoke do ngono kae lho guys. Krungu kabar pocong-pocong do nggo clurit iki lho. Dadi niki warga iki koyo resah. Berita-berita iki wis meh tok desane dhisik ngono kuwi. Tapi Pak Su ki sampai 1:30 ndek bengi ning gone Mas Arif yo gak turu. Gawe apa, Mas? Gawe apa? Nget asem-asem. Nget sayur asem-asem. Sampai 1:30 ki Pak Su ki ora turu, guys. Tonga tangi nganggo njaba. Biasane aku ki yo turu ya buksek iki. Lah ya rokokan, jere biasane turu ya buksek, tapi terus
enek kabar nek enek pocong gawanane celurit, gawanane apa iku? Lha bobot cangkeme iki rak nek roh Mas. Lah ngekno lawang kono wis mbabat dhisik, Dik. Ngono ki Pak Su ya panggah wedi, guys. Biasane turu ya buksek ya genah ngono kuwi. Aku lah ya gak iso turu, makane aku jam 10. Lah ya lah mergo ya ora ndungu berita ngono-ngono kuwi, Mas. Basa krungu berita ngono-ngono kuwi ya alah. Ya sapa wonge ya tetep icah mah ya wedi kok. Apa meneh kok jenenge wong tuwa ora tau tekel dhuwit terus baradol sapi ya, guys. Ora malah mbae wedi. Cara mono kok munggih mono wong gak tau cekelan dhuwit terus baradol sapi krungu ngono ki gak ya wedi ya, Mas. Lah ya krungu-krungu nek cara mono nek maling karuan maling wong kuwi ngono den-denan dodok-dodok. Alah. Pak RT mah kuwi ditawan. Yo. Yo piye meneh yo, guys. Dikeki dhuwit ya panggah. Lah ora ditampani ya piye? Kok ya tias otot-ototan. Ya wis tampani ya didongakno muga-muga rezekine lancar terus. Diparingi sehat selalu, panjang umur. Rezekine muga-muga ngalir terus seperti air zam-zam ya guys, berkah barokah. Ya sisane mek ndongakno matur suwun. Piye meneh wong ya timbangane aku moh ya panggah di sesel-seselno di dakok ning meja piye meneh. Karepku ki ya gak sah ngono-ngono kuwi nek wis nganggep awake dhewe iki maksude wis nganggep bapak ibu ya nek enek apa iki guys, enek panganan tak pangan, enek jajan tak pangan. Apa cara meno aku gak duwe ngene ya nyileh, gak ngono ya dadi ngono lho. Pikirku ki tak kon sing biasa ngono. Tapi sing Mas Arife iki ya mungkine ya jenenge wong kan ya ngono kae lah, ora penak ngono mungkine ya nek anggepanku ki jane ya nek batinanku ki tak penging mikir sing ora-ora, kon tunggu omah tak jogokno, maksude ya tak turoni ngono, tapi aku ya gak duwe mikir rek terus aku kok dikeki dhuwit ngono ki jane ya ora ndek pikiran teko kuwi guys aku. Ya wis tak anggap nek Mas Arif, Mas Ajis kuwi kaya anakku nang dhewe. Lah ya terus piye meneh? Pak Suwe wis heboh mam kan guys. Dipanasi dhewe sayure. Nek Pak Suki lembok nek asem-asem ki lembok ngantek 2 dina 3 dina ya panggah gelem ae nek asem-asem. Jajal lek sayur lodeh. Tudung sajiku ki engko nganu ya Mas, tutup sego ki tumpangi ulek-ulek ya ndhuwure. Soale jek nek iwake ki ning jero. Nek gak diangkati tikus. Alah. Ya wis matur suwun. Wis kabeh ayo guys, family online semuanya. Sing wis sayang ning keluargane DC, sing wis support, sing wis ndukung. Kabeh ayo tak dongakno muga-muga rezekine lancar, diparingi sehat selalu, diparingi panjang umur. Guys, madang guys. Madang ya Pak Suwi, madang karo asem-asem. Nek mbok panasi kan suweger mongah-mongah. Ini soran. Jadi anu wae ndek sok tak tambahi banyu nek Mas. Lah Iya. Coba tambahin nih. asin ngono terus tak kei anu apa banyune. Nek lomboke jan menyala tenan pokoke pedes e. Bengung. Padahal lomboke dhisik dhewe kok belakang rumah ini lho. Emang apa, Dik? Dinda wis gak mam, Dinda wis warak mam diteri dimsum kemo lho. Teri jajan. Sesuk ki ceritane desih ku ya dikon ngiwangi icir, guys. Ning sawahe Mbah Pomo ki kan bar di traktor toh nek mau dilarik-larik ngono. Sesuk ki desih karo Mbok Deda Mirah. Terus karo nek gak lekman ya sapa ngono sing gejik. Sesuk kan enek sing icir, enek sing ngabuk. Dadi desih kuwi ndek mau ki entuk job kocek jagung. Lah terus sing kocek jagung iki tak selehno ge soalé wis akeh wonge. Kok Mas Arif ngakone kan wis bengi
nang yo ngiwangi ngene anak lanang sik lah. Timbangane sing kotek jagung kuwi yo cara mono yo darani dhisih iki semanggem yo gak semanggem sing ngajak yo kancane dhisih. Nek arep melok yo ayo Mbak ngono kan. Cara mono ora sing duwe dhewe ngono lho guys sing ngajak. Dadine yo nek sing ngajak wong kan cara gak melok yo gak apa-apa, melok yo oleh ngono kae. Dadi niki penak ngono guys. Lah nek sing ngakon sing duwe dhewe, aku wis ngomong iya kok kecuali ngomong iya gak melok mbenggal liyane kuwi malah dhisih gak penak. Iki kan sing ngajak kuwi yo kancane dhisih. Lah melok piye Mbak nek melok yo ayo ngono kan cara mono yo melok yo oleh gak melok yo gak apa-apa. Timbangane nggone anak lanang icir edak yo ngiwangi anak lanang ya guys. Ya Pak Su. Besok Pak Su kan rencana ki pokoke golekno sapi guys. Karo tanggane kene karo Mbah Tas. Pasar Paingan, sesuk iki pasaran Paing. Nyempret sih, nek gak kerinan. Isuk nyempret sik. Nyemprot tandur sik guys. Ora ngarah kerinan Mas, sesuk wong aku lho tangi peteng. Masak. Sampai konten. Nah, yes, ngono ae yo guys. Kontene sesuk dilanjut neh nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesen guys. Pedesen.